Kang. Dile sak konone mancingnya kok kene. Dile sak konone to. Mancingnya kok kene. Lha masa sak ade pring dalan mancingmu. Iya. Murah maling kok. Gede. Wah, resik pora lho. Morsia. Wis tak dicempakake nek resik kesuwen. Ndang dipancingi. Akeh men tarangane. Papat. Ayo wis tak papat dulu. Berarti ya akeh. Wes rasa dengan lho. Tes vlog 3 lunga. Cet, sepikire golek neh. Ayo lapor ta iku.